Terus niki kitab napa Khilyatil Auliya. Khilyatil Auliya niku kapundhute niku sing aran Abu Nu'aim Al-Asfihani niku 430. Imam Ghazali sing terkenal niku kapundhute lahire 450, kapundhute 504. Terus gampangane Imam Ghazali niku lahir 20 tahun setelah kematiannya Abu Nu'aim sinten Al-Asfihani. Abu Nu'aim niku gadah kitab namine Tabaqatul Auliya. Terus tabaqat itu maknane klasemen tingkatan al-auliya pira-pira wali. Jadi gadah kitab namine Tabaqatul Asfiya, Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Nama Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Beliau di juz 1 mengurutkan mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terus hampir semua sahabatnya Nabi. Kemudian di juz 2 niku para tabi'in. Nah, termasuk tabi'in yang dikutip itu Ka'bul Akhbar dan Wahab bin Munabbih. Ini rungokno tenan nggih, nek agama niku kaitane mbek sanad, mboten akal saja maksudnya. Wahab bin Munabbih ini seorang tabi'un jalilun, seorang tabi'i sing paling banyak lama sekali jadi orang Yahudi. Ya lama sekali jadi orang Nasrani karena beliau itu peneliti. Beliau nyeritakno saya itu baca hampir 700 judul kitab suci. Terus kitab suci ini macam-macam gitu, napa niku maksudnya babe napa macam-macam. Dan dia Islam menangi sahabat termasuk Jabir bin Abdillah, Abdullah bin Mas'ud. Jadi intinya ini meyakinkan karena semua sanad beliau itu menangi dikonfirmasi, disetujui oleh para sahabat. Terus piyambake gak menangi Nabi tapi menangi para napa? Sahabat. Ini penting kula aturaken ben nanti ini jadi asasul Islam, jadi pondasi Islam. Nah di antara yang beliau ceritakan adalah di Bani Israel era Nabi Musa itu ada orang 200 tahun pegawai maksiat. Saking mangkel none itu sampai orang-orang itu pas mati diseret. Fa akhadhu birijli mati diseret dibuat ning tong sampah. Tapi Allah niku malah ngutus Nabi Musa ken nyolati. Nabi Musa nggih cara sakniki mensomasi Gusti, tapi semua orang Bani Israel menyaksikan piyambake berdua. Jare pangeran dewe pangeran selah sah ngono lah. Pokoke dekne iku nak maca Taurat ana jenenge kekasihku Muhammad tuh nama itu diambungi. Dihormati yes gara-gara iku aku matur nuwun. Sing nyolati ora usah takok pokoke salati. Nah, ini menunjukkan betapa tinggi ya, betapa tinggi lan betapa harus kita menghormati Nabi itu mulai namanya harus kita hormati. Meskipun cara menghormati nama itu tidak harus seperti itu. Ini penting kalau aturaken karena sekarang itu orang mulai meragukan cara pandang Qissatul Anbiya. Di tiang-tiang saat ini nak muji Nabi Muhammad itu nggih apik sundul langit, tapi hanya memuji dari sisi yang bisa dirasionalkan. Yaitu baik, memang semua perilaku Nabi itu rasional. Tapi kelemahannya adalah bahwa munculnya Nabi Muhammad itu dari isu atau gosip atau berita atau apa saja terserah yang istilahkan oleh kitab-kitab sebelumnya. Mulane pengaruh Islam ini ora dijeblok tenggene daerah komunis. Ini rungokno ben nggih, pengaruh Islam ora dijeblok teng daerah nopo? Komunis. Misalnya begini. Orang-orang Ansor yang akhirnya nulungi Kanjeng Nabi, ya tiang-tiang Ansor sing akhirnya nulungi Nabi, nyafaati Nabi teng Medina. Niku mereka bersaksi, semuanya bersaksi. Kita-kita ini punya tetangga Yahudi. Setiap kali kita konflik dengan mereka, mau perang mereka, mesti mereka itu minta syafaat bahwa nanti akan ada Nabi akhir zaman yang dari kelompok kami. Nasabnya sama dengan kami. Akhirnya kita-kita orang Ansor penasaran, dia itu siapa? Setelah orang-orang Yahudi menyebutkan sifat-sifatnya, terus orang Ansor itu pas musim haji ketemu Rasulullah Muhammad SAW dan mereka iman. Mereka iman ini karena ada informasi dari orang nopo? Yahudi. Umpama orang Ansor itu kok urip teng daerah komunis atau daerah-daerah yang enggak ngakui kitab suci, itu habis Nabi Muhammad. Karena semua orang itu diukur angger manfaat, enggak nglarakno wong, prospek secara bisnis, ya sudah dianggap baik. Kalau ndak ya ndak. Begitu juga orang-orang Nasrani, angger sing masuk Islam perkara ketemu pendeta. Masyhur. Sedurunge Nabi Muhammad dadi nabi, kabeh ulama nyeritakno awal mula Abu Thalib, Sayyidina Ali, Abu Bakar macem-macem nganti terbersit Pak Muhammad itu calon nabi. Mergo Muhammad kecil pas umur 12 tahun, kila 9 tahun dijak teng Syam, ketemu Rahibun apa? Buhaira. Pendeta. Jadi pertama sing roh Nabi Muhammad itu mboten tiyang NU, mboten tiyang Muhammadiyah napa? Pendeta. Paham ya? Paham ya? Dan cara ngendikan jadi khas, khas, khas nubuwah. Lo bolak-balik cerita tentang mriki, teng pundi-pundi, khas nubuwah. Mulai Ibu Buhairah itu ketika delok ya kok sing diceritakno Barzanji ini. أفي عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية ditakoki. Cara didelok mripate Muhammad, mulai cara reaksinya pohon. Jadi Nabi nak lungguh ning pohon, misalnya srengenge keng kulon, pohonnya nggih pindah kulon. Nak ngetan nggih, pokoke ngiyupi Nabi sangka حر الشمس, panase napa? Srengenge. Terakhir itu Bukhairah hanya kecewa satu saja, gara-gara kalau bolak-balik cerita. Tanya Abu Talib, "Ini siapa?" Setelah semua alamat terpenuhi itu tinggal satu, kecelakaannya tinggal satu. "Ini siapa?" "Ini anak saya." Mau kecewane pol Bukhairah. "Kok anak jenengan?" "Ya ini anak saya." Sampai ditanya lagi. "Kok anak jenengan?" Kecewa betul. Terus Abu Talib tersinggung. "Memangnya kenapa kalau anak saya? Ini anak semua alamat Nabi ada, kecuali karena punya bapak Anda." Wah, akhirnya Abu Talib cerita, "Ndak, ini ndak anak saya, ponaan, cuma bapaknya mati." Terus diwambungi Nabi. Ya iki Nabi akhir zaman. Karena mulai tadi problemnya Abu Talib bilang itu anaknya, padahal alamatnya itu yatim. Jadi di Taurat ditulis anak ini nanti yatim. Jebule duwe napa? Bapak aku kecewa, meripat wis bener, gantengnya wis bener. Wis kabeh bener kecuali sitok. Gadah napa? Bapak. Akhirnya Abu Talib cerita, "Ndak, itu udah anak saya, itu ponaan saya. Bapaknya sudah mati ketika dia di kandungan." Diambungi ambek roh Ibu Bukhairah. Makanya sampai sekarang di Syria itu ada كنيسة Bukhairah. Napa? كنيسة Bukhairah itu diabadikan. Jangan teruskan perjalanan Anda ke Palestina cara saniki. Nanti pasti dibunuh orang Yahudi. Walhasil terus Nabi Muhammad tuh balik malih ke Mekah. Pun dadi gunjingan teng Mekah, teng Madinah, Yirin Yasrib. Bahwa akan ada nabi akhir zaman. Sekarang kelihatan bahwa semua yang namanya nabi itu semuanya bergantung pada sohifah, lempiran-lempiran yang menyiratkan bahwa nanti itu nabi seperti ini, seperti ini. Saat ini ketok. Ketok صدق الله ورسوله. Islam niku teng Cina iku luwih suwi timbang teng Amerika, luwih suwi timbang teng Inggris. Zaman sahabat itu sudah banyak sahabat yang hijrah teng Cina. Tapi Cina itu negara komunis. Sampai sekarang perkembangan Islam itu lambat sekali. Jepang itu agama Shinto, hubungan dengan Indonesia itu lama sekali. Tapi Islam di Jepang ya gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa lebih cepat. Gara-gara mereka beragama apa? Kristen. Yahudi, Yahudi Kristen itu cepet. Mulane perhitungan ulama, kancanan Yahudi wong Nasrani luwih apik timbang kancanan komunis. Cara ulama kon milih Amerika apa Cina nak bisnis, mesti milih Amerika. Piye-piye cek roh dur ana kitabe. Ora ana ceritane wong Amerika misalnya sewu tinja diolah jadi makanan. Nak Cina mentolo ora ana napa? Agama. Di Amerika itu gak ngarah kondom dadekno alat apa nggo jepite cah wedok, nggo aksesoris cah wedok. Nah, ning Cina biasa kondom diolah ulang karena ndak ada najis, ndak ada penipuan, ora ana napa? Ora ana napa? Agama. Ini perlu dingertosi. Nak gak ada pilihan. Lah nek ana pilihan ya Islam kancanan Mustafa. Maksudnya podo Islami nak ada pilihan. Faham? Jadi ini penting kula aturaken. Jadi sanad seperti ini Wahab bin Munabbih itu dulu pengikut Yahudi, pengikut Nasrani, dia penginjil. Kamu harus percaya bahwa memang Nabi Muhammad itu disebut di kitab-kitab sebelum Quran. Karena andaikan nggak pernah disebut, figur Muhammad yang menarik paling hanya dianggap pemimpin. Leadernya bagus, kapasitasnya bagus, tapi nggak terbersit akan dikatakan Nabi karena tanpa referensi. Jadi disebut الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Sebagian ayat nyebutno Nabi Muhammad itu sapa? Ini ku Nabi sing yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Terus wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Itu nyata. Niki rungokno. Lah riyen ada orang sing maksiat berdua kaya ngeten niku sekedar wau sekedar ngambungi asmane Nabi teng gene kitab Taurat. Iku ndadekno disepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian sekarang tuh ada kecelakaan besar dan ini yang menjadi perdebatan ulama seluruh dunia. Nah, semoga Anda ikut berdebat ini dan jadi untuk ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Begini, rungokno. Di dunia sekarang tuh ada dua kelompok besar. Yang satu ini yang podo waras lebih, saya nggak masukkan yang tidak nopo waras. Sing podo waras perdebatan yang sama-sama waras. Misalnya orang tawasul, Allahumma inni atawassalu ilaika bi habibika Muhammad, misalnya tawasul lah pokoknya. Nabi Muhammad yang tidak wali, yang kalau wali kan khilafnya lebih rendah lagi. Nggih, umpamanya ulama sang isor-isore. Pokoknya yang nabi aja, ini yang nabi dulu. Urutannya kalau orang ahli sunnah cara berpikir, orang tawassul nyebut Nabi Muhammad. Itu Muhammad sebagai babuhul a'zam, bahwa Muhammad adalah pintu menuju Allah. Wasilatuhu al a'zam, bahwa kita tahu Allah, tahu sholat, tahu zakat adalah karena Nabi Muhammad. Berarti ketika inni atawassalu ilaika ya Allah bijahi habibika Muhammad ay bibabikal a'zam. Saya tawassul dengan kekasihmu yang bernama Muhammad. Berarti nyebut Muhammad adalah nyebut pintunya Allah. Dan orang nggak mungkin masuk rumah tanpa lewat apa? Pintu. Karena kita tahu caranya baca tasbih ya caranya Nabi Muhammad, baca tahmid macam-macam. Yang kelompok satu ini masih waras, masih normal cara berpikir. Cara berpikir nyebut Muhammad itu nyebut makhluk. Berarti ketika sa'al tawaha ta'ala wa dzakarta Muhammadan asyraka ma'ahu ghairah. Fa inna hadza makhluk. Sing sitok cara berpikir, kowe nak nyebut Muhammad ketika donga berarti nyebut makhluk, berarti kowe menyekutukan Tuhan dengan makhluk. Jadi sing sitok eling Muhammad langsung eling kemakhlukane, sing sitok eling itu babe pintu. Itu jadi perdebatan ila yaumil kiamat. Lha saiki didelok konteks. Mulane sakniki ku repot. Wis ngoten. Ya sampean wis pokoke nek debat ngoten lan amaluna walakum napa amalukum semboleh. Lan deren Said Muhammad nate duka. Nak kowe nyirikno wong mara kuburan sekali-kali rungokno inceng muni njaluk kuburan apa muni ya Allah ya Allah. Karwane nak muni ya pathok ya musyrikno. Karwane nak muni ya pathok ya musyrikno. Ta ijek nak muni ya Allah ya Allah. Wong kadang mara kuburan ngenyek mayite kok. Ya misalnya wong mara kuburan Mustafa nak ndonga iku kok iso mbok arani tawassul dewekane Mustafa. Nak ndonga ngene Gusti niki kanca kula dosane kathah jenengan sepuro. Iku ngenyek ta tawassul. Lho kok iso mbok arani njaluk kuburan, kadang wong mara kuburan iku malah ngenyek mayite. Lho cara mayite kula tersinggung dijalukno sepuro Mustafa tersinggung. Dia semamal sakmono ape nyafaate aku. Lah ya mesti rungokno sih, aja darani musyrik sih, rungokno. Makanya kita ini ngikuti saja ulama. Mulane kula niku berat nggih, kalau sudah perdebatan. Lho beda mek kaya kasus Jombang niku gampang. Maksudnya kabeh wong sepakat wong bingung ngono ae, ora repot. Iku korban tahajud ngono ae. Gara-gara khusuk tahajud bariku entuk wangsit. Jute ruhir ora tau tahajud gak entuk. Mergo ora tau napa? Mulane bener fatwa kula, nek bar tahajud ngopi ae. Mare repot. Ana bisikan-bisikan niku mergo kurang gaul, kurang napa? Engko gaul lak gak ngalami ngoten niku. Wangsit macam-macam, so aneh-aneh. Ini penting kula aturaken. Itu akan ila yaumil kiamah seperti itu. Mulane niki penting ngaji mbek ulama ben sampean ngerti duduk perkarane. Sampai kiamat kita akan cara pandang itu seperti itu. Paham nggih? Kula jamin sampai nopo? Sampai kiamat. Ya karena itu seperti itu. Ya sudah dunia cara pandang seperti itu. Jadi sing sitok nyebut Muhammad iku pikirane langsung ibabuhul azam. Sing sitok ini asyraka billah ghairahu, dianggap melibatkan makhluk disampingkan dengan Allah. Lah kunane kuno tiyang Yahudi ku pinter-pinter wong. Percaya nek Nabi Muhammad nabi, tapi pinter. Kula gadah cerita kathah. Saya baca kitab Asbabun Nuzul itu banyak sekali. Kanjeng Nabi nate entuk wahyu, mayyuti'ir rasulah faqad atha Allah. Sing masyhur nggih sing sampean roh nggih napa niku? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kowe nak pancen kepengin taat ning Allah ngger anut aku, wis padha karo taat ya Allah. Jare wong Yahudi di depan umum, ini saya ulang lagi di depan umum. Mboten trimo teng ngarepe MUI Jombang, di depan umum krungu kabeh. Mboten krungu kabeh di depan umum. Jare wong Yahudi ngene, intadzir ya Muhammad, coba tunggu dulu apa yang kamu katakan tadi. Man atha'ani faqad atha Allah. Kemudian Nabi membahasakan pakai bahasanya Rasulullah, pakai bahasa manusia. Kalau teks Qurannya kan mayyuti'ir rasulah faqad atha Allah. Nabi membahasakan pakai bahasa manusia. Man atha'ani faqad atha Allah. Wa man asani faqad asallah. Terus orang Yahudi itu bilang gini, unzuri ila Muhammad. Ini loh delok Muhammad. Tambah suwe tambah parah. Dia itu orang paling semangat melawan Kristen, melawan Nasrani karena Nasrani mendewakan Isa kayak Allah. Nasrani memposisikan Isa kayak Allah sampai disembah, ditaati. Ini Muhammad tua-tua malah ngono. Bedanya apa kayak wong Nasrani? Mergo menjadikan kedudukan Anda persis seperti kedudukan Allah. Piye ge jajal? Di depan umum, saya ulang di depan umum. Jadi wong wong nek Yahudi ku kowe ora tau mikir ngono. Ya alhamdulillah mergo kowe wong bener. Sajane mergo ora cerdas barang. Tapi alhamdulillah. Jadi opo wae iku dadi masalah. Lah iku mulane disebut layyam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Wa inna minhum la fariqa yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu minal kitab wa ma huwa minal kitab. Dadi mulai wong dhisik ku pinter. Terus pokoke wong Yahudi ku awal sifati layyam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Nabi misalnya orang ngendikan ngono dianggap lho kersane Allah piye to, Mat? Allah ora ketok, ora tersentuh, harus ada master percontohan sing ketok. Wis, bareng Kanjeng Nabi ngomongno aku iki dadekno master pangeran percontohan, angger taat aku taat Allah. Jare ki anti Nasrani kok saiki posisimu koyo pangeran. Angger taat kowe padha karo mbek taat. Ya akhirnya ya Nabi Muhammad udah dawuhi pangeran wis amat sabar, wis ngonane ngono. Nah, engko ning riwayat kedua ono cerita niku. Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel terus matur pangeran. Ya Allah, ihbis anni kalaman nas. Mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula. Ngemane sing ngomentari kula terus setruk tah pelo pokoke sing ngono-ngono. Kok model kiai sing biasa maca hisib lah. Sing gedeng terus setruk ta apa ngono. Jawabe Allah, sasa aku sing pangeran ono sing komentar kowe trimo nabi. Mulane sebagian riwayat hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'hu bika. Lho dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing pangerane dikomentari wong meneng ae kowe trimo nabi kok geger. Wis yo keben. Lho aku rak sing gawe mereka sing ngersiani mereka. Lho aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan kowe tak barno. Jadi dari pangeran, wong aku sing pangerane dikomentari apa meneh trimo kowe. Akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Mergo didhawuhi pangeran. Sehingga kita ngomong kiai mubalig gak dikomentari wong. Wah tersinggung teman. Wah iku ora pati alim, amatir cara kula cek amatir. Mestine tenang. Yen ana donga wong ana wong donga kowe dongakno wae nek ra mati, kiai kok dongane ra mati, malah keren. Manusa ora pangeran, dadi ngobos ya apik wae. Aku bolak-balik suwani calon bupati. Gus dongakno dadi bupati ngene. Tak jawab ngono. Wae nak mandi, ya pancen dongaku mandi. Nak ora mandi go iling-ilingan, nak pangeran ora wajib mandekno. Tak omongi ora Gus. Kowe gelem yo ngene iki ora ya wis. Sing tenanan lho, Gus. Tenanan ora ono pengaruhe pangeran. Pangeran ngersakno ora mandi tetep ae ora mandi anak-anak. Padha-padha donga mandi tenanan ya kepen mati husnul khotimah. Kowe mau urusan donya lha apa mikir kowe tenanan. Aneh-aneh. Lah iku wong Yahudi. Tapi iku luwe apik timbang komunis. Kalau balik, iku tetep luwe apik timbang komunis. Ulama top sak donya ketemu paus jek sambung. Wong Nasrani ketemu Islam jek sambung karena figurnya sama, figur yang disebut tokoh idolanya sama. Ada Musa, ada Isa, ada Ibrahim. Mereka nyebut paling beda David, Musa, John, Yahya jare John bono lah pokoknya dadi. Tapi nama yang disebut sama. Sama-sama jadi master, jadi idola. Coba kalau kamu nyebut nama-nama itu di orang komunis. Musa iku sapa? Ibrahim iku sapa? Pusing kowe cara ketemu. Kowe ngislamno Nasrani iku jek sambung. Isa oke, okay, sama-sama tokoh populer Isa. Kowe nerangno iku Abdullah wa Rasuluh, kono nganggep Isa iku trinitas salisu napa? Salasa. Tapi kan sambung jenenge Isa itu sama-sama orang yang harus dihormati. Tapi kowe ketemu wong Cina, wong komunis. Isa man huwa, siapa dia? Dia itu orang mana? Tokoh apa? Pernah presiden apa ndak? Nganti mbok bahas. Karena tahunya orang besar itu misalnya jabatan apa? Politik. Niku sirine kena apa ulama sak Indonesia riyin ketika Bung Karno, ketika Pak Harto kabeh. Iku sing anti ning undang-undang ambek komunis. Padahal mereka pernah berkawan ambek partai-partai Kristen, misalnya ambek Parkindo. Kulo niku anak kiai, putune kiai dadi roh. Saya punya sanad betul dialeknya Kiai Maskur, dialeknya Gus Wahid. Ya dialeknya buyut-buyut saya karena tadi nggak ada harapan dengan komunis kita itu karena nggak mengakui kitab nopo suci. Saiki wong wis goblok bar. Pokoke asal non muslim digasak. Ya wis ruwet saiki zaman wis ruwet. Anut sing khusuk ya bintu, kadang untuk wangsit barang kok, paham ya. Anut sing rasional malah ora apa-apa. Ya wis. Ya seperti itu. Tapi kira usah gelo, pangerane digelakno. Paham ya, pangerane napa? Digelakno. Ya Nabi Muhammad cek repote dadi nabi. Saniki penak anggere wong ngaku nabi. Ya ora paham. Terus cara kula ora usah dijak debat, diperiksakno wae teng psikiater. Utawa takokno tanggane iku diutang piro gegere ngono. Ngono ditanggapi. Kula ki nate diparani tiyang, Gus, teng daerah mriki kira-kira 7 kilo dari daerah saya wonten aliran sesat darani ngeten-ngeten. Wong piro jan setunggal. Sono riyen santri kula, santrine bapak riyen. Kowe lah jenengan mboten. Ah ben. Oh nak suwange waras kandhani aku. Mun ruwet, nanti pun ruwet. Di sampean sakniki ngaji kula ben ngertos. Dadi kitab Khilyatul Auliya itu kitab Master Ihya. Terus kitab itu nak 12 jilid. Itu Imam Ghazali di akhir karangan Ihya ngendikan fa'alaika bimuwadzafati kitab Khilyatil Auliya. Kamu harus sering-sering baca kitab Khilyatil Auliya. Jadi saya pertama beli kitab itu gara-gara memone Imam sinten? Karena itu tadi kelebihannya kitab-kitab kuno yang diceritakan orang-orang Nasrani, rahib maksudnya rahib-rahib Nasrani. Itu Rasulullah itu memang populer betul. Sehingga Waraqah bin Naufal ini cerita-cerita yang nyata. Biar sampean ngerti, Nabi Muhammad itu sekedar leadernya, kepemimpinannya enggak. Memang maktub, sudah ditulis. Khadijah itu anggap aja umur 40 tahun. Nabi Muhammad umur 25 tahun. Masyhur, semua tarikh bilang begitu. Khadijah itu punya paman, namanya Waraqah bin Naufal itu penginjil. Wa kana tanassara fil jahiliyah. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu mengalami seperti itu. Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Jadi Maisarah, kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad. Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan tudzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Pokoknya aku mlaku mbek Muhammad ku penak, tudzillul ghamamah moron dindi diupi mendung, tuti'uhus sahaib. Terus diceritakan sama Maisarah. Akhirnya Khadijah itu yakin pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa-bahasa Ibrani, bahasane tiyang Palestina, tiyang mriku. Niku tulisan niku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahama. Munahama maknane wong sing terpuji. Disalin Injil, Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, nggih Romawi, mboten Romawi mboten Romawi Italia. Romawi Persi, nggih Romawi putih Persi. Ku nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoknya maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge wasamihi idza wadatihi Muhammad. Di ibuke wae ora roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoknya ibuke iku untuk wangsit, pokoknya anakmu jenakno Muhammad. Sehingga Waraqah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek Munahama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling cah iki. Ya problemnya itu bareng Khadijah wis yakin Waraqah wis nabi, jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur 25, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala-wali setelah 15 tahun, terus Nabi Muhammad mulai yatahabbabu ilaihil khala, seneng nyepi, terus yatahannatsu fi ghori Hira itu. Sering nyepi teng gua Hira macam-macam, terus setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Jadi nabi ku asli wedi tenan, ya ora paham tenan. Nabi Muhammad itu melayu, kok gua Hira melayu, ketakutan. Karena dia ngira yang dialami itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasti pun pucet. Terus ngendikan yang Khadijah, datsiruni datsiruni zammiluni zammiluni. Kuwi takutan. Aku iku meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jadi aku kemul. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu. Loh, andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukokno tolak angin, bapak malah repot toh. Paham ya? Lho mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dekne 15 tahun tak enteni ora ana perkembangan. Lah ya kan iso kan umur 25, Nabi kan dadine Nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Waraqah bin Nawfal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Waraqah bin Nawfal, komentare Waraqah malah lucu meneh, lebih spesifik. Ya ibna akhi, nak undang ya ibna akhi, hadza namus alladzi ja'a bi Musa. Nak darani nomos-nomos Jibril itu nomos-namus, nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kula jek apal take Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari. Ya letani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk. Wis ngene iki donga muga pas kowe diusir, kok aku jek urip. Oh, Kanjeng Nabi mulai kaget. Awamu khrijiyahum. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Jawab Waraqah, ndak mat, ndak ya ibna akhi. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir. Itu diceritakan Waraqah pertama jadi nabi, satu hari jadi nabi. Padahal pengusirannya nanti 13 tahun kemudian, karena Nabi di Mekah 13 tahun ba'dal bi'sah, berarti sekitar umur 53 baru Nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Waraqah zaman Nabi jadi nabi baru satu hari. Ini disebut amlam yunabba bima fi suhfi Musa wa Ibrahim alladzi waffa. Semua itu melibatkan suhuf. Inna hadza fi suhufil ula suhuf Ibrahim. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat, Injil juga mengatakan nabi akhir zaman. Ya wis ora bakal ana nabi, kuwi ora usah rasional-rasionalan. Itu tadi resiko kamu muja nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik, dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabekno pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat, Injil, karena nabi ini butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya, musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Harus ada padanan, itu referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad itu baik serius lagi, iso lucu. Lo apal tak teng Bukhari, Nabi nanti ngendikan sahabat ya lugu-lugu ya, suka Mustafa. Mana juta tahajud sering malah untuk wangsit ya, malah repot. Sing tahajud rugen ae ra ngaran wangsit. Mergo ora pati khusuk. Kula nu nape tahajud tuh juarang langsung wudu. Biasane kula ngopi riyen. Badhe ngopi ngoten terus. Wis seneng pangeran terus sinau ben kula. Sinau kitab-kitab wali. Kula nu diijazahi bapak hak kena muji pangeran nu anut wali wae. Mergo kadang mujimu iku salah. Wali ini anut gurune sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo kowe nek mikir dhewe engko nek salah malah repot. Lah nek nek mikir anut aku enak malah sampai pangeran. Pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, sama wong abid-abid sing bodho. Masyhur cerita ning Hikam. Ana ulama, abid lho ora ulama, tukang ibadah. Nak bengi ibadah, nak rino poso, iku mangkele pol nek mbek nasibe. Mergo dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Terus matur ngene kan, ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mok nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng Pasar. Manol tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darane, tukang nopo angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak kula niku penggaweane ibadah mek jenengan. Kula mangan niku mung syarat tok. Mesti ora kepen di Alphard, ora kepen di Innova, pokoke ora. Dadi kecewa dek nek nggo mangan tok kok mburoh. Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong, sebab cerita dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara nggih iso entuk rangsuman, sore entuk rangsuman. Terus protes deh. Gusti, kenapa jadi LP? Harus dipenjara. Terus dari Pangeran teng hatif suara. Lho kowe ndonga kepengin rezeki tambah kerja ya iki. Waduh. Dene kan donga wong trimo sesuap nasi ya kok kerja. Kepen entuk rezeki tanpa ya dituduh nyolong ning penjara. Akhirnya kan entuk rezeki tanpa kerja. Kowe ora iso protes Pangeran. Maksudnya ndak begini. Iso. Pokoke wis kadung ngono. Nah, mulane donga nak keliru repot. Mulane Sayyidah Aisyah ku pinter, masyhur dongane Aisyah. Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka Muhammad wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka wa rasuluka. Gusti, pokoke kula nu njaluk napa sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Nggih kula istiadah napa sing di nate diistiadahi Nabi Muhammad pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ben malaikate apa nyalahno piye wong dekne. Mulane nek cara fikih wong nyolati mayit nek ora roh jenenge kan usolli ala man shalla alaihil imam. Pokoke Allahu Akbar kula nyolati ya pokoke anut ngarepe. Lah repote nek imame ya salah. Padahal gurine ku anut imam. Teng daerah kula nggih wonten kiai anggere nyolati dadi imam si takok, iki mayite lanang ta wedok? Lanang iki. Misale nek muni wedok ya terus geser ning tengah ya. Mriki nek nyolati mayit posisine ning ndi? Mustofa ku aneh posisine. Gak anak lanang posisine ning ndi? Pinggir sirah. Teng kidul. Nak ning daerah ndi ning ndi? Lor ya. Gak usume ning daerah ndi lor gitu. Sirah itu. Mboten posisi sirahe. Ler ya. Mustofa. Kidul. Derek madzhab dhewe kok. Kula nanti gak ono gambar Mustofa niki lho Gus posisi. Ya sampeyan nek Mustofa mati ya lor sik terus soft ke. Bar lor biasanya kan ngimami piro? Nak tokoh ping piro? Gelombange ngimami. Kathah ya. Ya kok sampeyan bar lor terus kidul. Wah, angel temen. Nak teng daerah kula sepakat lor. Terus nak mayite kula lanang imame rondo tok mangkep ya. Mriki napa? Bunda nggih. Nak mayite wedok tengah ya. Bokong jare babu. Sokae tengah. Ya serar. Tadi kula niku sering kan ngimami, kula niku jarang mimpin. Kula niku jarang nopo. Ya jarang tampil tapi nek wong mati ben kadang wasiat kan ngimami kula. Sampai ditoto niki Gus, mbah kula niku wedok. Tengah ngono. Rada lanang ya. Napa? Jadi kalau ceritani terus sampean kudu ngerti terus mulane ketika wong Romawi niku napa? Wong Romawi mbek wong Persia. Nggih, riyen kekuatan politik napa ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghulabihim. Pun kula balik malih teng cerita Muhammad. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li syatma Quraisyin wa la'nahu. Ya kula balen malih. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu anni syatma Quraisyin wa la'nahu. Ini teng riwayat Bukhari. He sahabatku, kowe ora tau gawok ambek aku. Cek pintere pangeran gawe jenengku iku Muhammad. Karena itu tadi nama ini penting sekali, kata kunci bahwa dia nabi itu karena namanya Muhammad, karena sama dengan terjemahan tadi Munahama sama Farkolitus tadi, Firaklitus. Ternyata nanti itu jadi guyonane nabi mbek sahabat. Aku sing jenengane Muhammad ku Allah. Delok le bingungnya Abu Jahal mbek Abu Lahab nak pengennya aku. Mergo wong Arab ora maknane Muhammad manusia yang terpuji. Jadi misalnya Abu Jahal muni jancuk kowe ya orang terpuji kan angel kan. Jadi Abu Bakar yo Abu Lahab yo bingung tenan. Kakekane Muhammad berarti kan kakekane wong terpuji. Dadi bingung. Dadi Nabi mulane guya-guyu agar dipisoi Abu Lahab, Abu Jahal sahabat-sahabat kandhane delok le wong misoi aku ora. Mulane kula Mustafa jeneng Mustafa keberatan. Mergo maknane wong pilihan. Padahal aku apane blok bocah. Tapi untungnya wong Jawa kan gak paham maknane. Dadi Lah mulane Abu Jahal, Abu Lahab mangkel tenan. Tekan jenenge lho kok Muhammad, maksudnya tekan jenenge kok. Lah ini nak misuhi kan angel kan? Jadi yang misuhi ya diguyu ambek bojone. Abu Jahal bojone sering ngenyek dekne. Mergo nak cerita, wah, mau ketemu Muhammad tak pisuhi. Ketemu Muhammad pe tak idai sere, tapi kan terus diterjemah aku ketemu wong terpuji. Bingung nak, pokoknya nak cerita ya bingung. Iku mulane Nabi ngendikan ألا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم. Delok le Pangeran pinter. Supaya membelokkan saya dari dipisuhi yang musyrik. Sing ra seneng aku ngundang tetep Muhammad. Mergo nek Muhammad lamane enggak Nabi, jenenge Muhammad. Bisa mbok bayangno Abu Jahal muangkel. Muhammad تعال. Kan ini nak diterjemah. Hei orang terpuji sini kan. Lah iku nak santri Abu Jahal goblok pisan. Wow, kiai ku ngakoni Muhammad hebat. Lah iya, misalnya penggemar Abu Jahal, krungu Abu Jahal muni Muhammad, jadi penggemar, oh baguslah sekarang imam kita sudah ngakui kalau Muhammad orang apa? Bingung. Mulane nggone perang Badar, Abu Jahal nak ngundang يا ابن أبي كبشة. Mergo Nabi Muhammad iku مرضع, مرضع disusui. Disusui Halimah As-Sa'diyah. Jadi ku duwe wong lanang jenenge Abi Kabsyah. Mulane mau Abu Jahal nak ngundang terus يا ابن أبي كبشة. Hei anake Kabsyah, perkarane kebingungan. Nak nyelok napa? Muhammad. Nah, ben sampean ngerti, jadi ngaji mbek ulama ben ro. Mulane ning Quran diulang-ulang أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم موسى. Jadi agama itu ora lepas saka teks kitab-kitab samawi mulai zaman Nabi Sis, Nabi Idris sampai Nabi Musa, Nabi macam-macam. Termasuk kitab-kitab sing ora kitab papat wae. Sampeyan roya mau papat, Zabur, Taurat, Injil, Quran. Jadi di luar itu ada suhuf. Suhuf itu lempiran-lempiran sing dadi panduannya Allah Subhanahu wa taala ning para napa? Nah, itu Wahab bin Munabbih balik teng Itu orang paling banyak baca sohaif, sohaif kitab samawi. Yaitu diantaranya ada cerita seperti itu. Mulane kira usah kepikiran, nak nyebut Muhammad itu berarti nyebut makhluk di depan Allah. Tapi kayak nyebut بابه الأعظم. Presiden Muhammad ngendikane gini, komentarnya masuk akal terus mendingin. Lagi pula orang nyebut Muhammad lalu spontan ingat kemakhlukannya atau kebasyariahannya. Itu mirip cara pandang orang kafir. Setiap orang kafir tidak iman sama Muhammad atau sama Rasul, mesti alasannya إن هذا إلا بشر. Bahwa ini manusia persis seperti kamu. Paham ya? Setiap orang kafir ngingkari Nabi mesti komentarnya dia itu tidak lain kecuali manusia seperti kita. يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما. Paham ya? Jadi nggak ada orang kafir yang diceritakan Quran kecuali ketika nyebut Muhammad atau Nabi Hud, Nabi Soleh, kecuali spontan yang diingat adalah dia manusia seperti kita. Lalu kita bedanya apa kalau nyebut Muhammad kemudian yang teringat adalah kemakhlukannya, bukan sebagai بابه الأعظم. Paham sih kalau maksud? Makanya ini oke lah, pokoknya meskipun kita tidak semua bentuk doa itu tawasul, tapi bu ya, oh, yang tawasul jangan dihukumi musyrik. Khusus Nabi Muhammad, kecuali yang lain-lain mungkin ada masalah sedikit. Ya masalahnya tadi misalnya kita tawasul Mbak Mustafa, Mbak Agam Wali, jebule ini gebuki mungkar nakir, kita kan tidak tahu. Mbok puja-puja, mbok tawasuli, jebule dekne di masalah internal. Lu kan mungkin. Meskipun suudzon tidak boleh, tapi kan mungkin. Tapi nak Nabi Muhammad kan tidak mungkin. Makanya ada bedanya khilaf antara Nabi Muhammad dan ulama. Cuma itu tadi, cara kula wong mara kuburan ulama ulama ora mungkin sirik. Kadang yo ngenyek wae jek ndongakno. Ayo kowe sowan gurumu wis mati, ndonga mak. Mesti ya mesti kan ya kan اللهم اغفر له وعافه واعف عنه, malah dongane ngeper. إن كان محسنا Gusti. Itu kan ngenyek guru tuh. Gusti, kalau baik ya فزد في إحسانه. Terus kemungkinan kedua وإن كان مسيئا. Lha iku nek diterjemah nang ngene. Gusti ini begini, Gusti ini guru saya. Kemungkinan pertama dia baik. Kalau baik lipat gandakan kebaikannya. Kemungkinan kedua dia itu buruk. Kan وإن كان مسيئا berarti kan ya maka ampuni. Berarti orang ngenyek kan. Kowe kan gak mantep guru mesti aman. Wong ping pindho dongam kan. Lah ya cara diterjemah bahasa jurnalistik, ini Gusti ini guru saya. Ada dua kemungkinan. Satu, إن كان محسنا ya فزد في إحسانه. Dan yang kedua, وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. Nah, misalnya gurumu tersinggung, cangkemmu, Mus. Nak muni apik apik wae, ora usah. Lah nak muni apik apik wae, ora usah muni وإن كان apa? مسيئا. إن كان andai kan ngeper kan, berarti ngono kan. Jikalau dia baik, ya kebaikannya engkau terima, ya Allah. Tapi jikalau dia buruk, ya cara gurumu wali, jikalau biam aku sekarwan apik. Lah ya artinya bagaimana mungkin seperti itu darani jaluk kuburan, wong ngenyek ngono-ngono, maksudnya wong ngenyek ngono, ono ngenyek. Mulane jari Said Zabidi sing nyari Ihya, kula setuju. Saya belum pernah dapat ta'bir seperti yang dikatakan Said Zabidi. Syarah Ihya. Itu baru orang kemarin 1300. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali itu tahun 600. Niku nggak ada yang berani nyarahi sampai 600 tahun kemudian. Padahal semua ulama itu pegang napa? Ihya. Said Zabidi yang masih turunannya Rasulullah, dia من عترة رسول الله itu ngendikan begini. Justru bahasa solawat itu bahasa terbaik yang dipunyai هذه الأمة. Saya ulang lagi. Justru bahasa solawat itu bahasa terbaik yang dipunyai هذه الأمة. Umat ini. Yaitu اللهم صل على محمد. Sono sing nganggo Muhammad, sing nganggo Sayyidina, terserah lah, aja debat meneh. Lah ya sing muni Sayyidina terus yo repot. Repote kowe nak maca syahadat yo jangkar. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Lah nek kowe muni Sayyidina lah ben sopan. Lah kabeh wong iku nak syahadat yo muni Muhammadur Rasulullah. Engko nek ana wong mati لا إله إلا الله محمد رسول الله Sayyidina. Kowe ora usah fanatik temen-temen. Kene muni Sayyidina yo biasa, ora yo biasa. Kalimat syahadat ana sing nganggo Sayyidina. لا إله إلا الله. Masjid-masjid, masih masjid wong anu tulisane Muhammad Rasulullah atau Sayyidina Muhammad Rasulullah. Mulane wong anggere dibantah tiang-tiang, ndak usah Sayyidina, Pak, kita enggak usah Sayyidina juga sering. Masjid-masjid itu ya ora usah Sayyidina, pakai yo. Sering. Wis biasa ae ngono kok geger. Mereka ada dua anak muda yang sama-sama fanatik firqahnya, Asobiyah. Sing sito rondo ibu-ibu alim nu pidato, "Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh." Jadi ora taala. Sing pidato kedua itu fanatik nak lafat kok hadis rasa ditambah. Iku iso muni, "Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala." Ya Allah. Lha apa disifati taala wae ora oleh. Sing sitok kan warahmatullahi taala wabarakatuh. Sing musuhe bareng pidato kedua, "Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala." Lah sesuk debat. Sayyidina Muhammad Rasulullah, Muhammad tanpa Sayyidina Rasulullah. Ngono kok geger, nganggur nganggur. Aneh-aneh. Ngono ora usah mbok perdebat. Wis biasa, kita muni Sayyidina ya sering, ora ya sering, ini biasa. Sahabat riyen muni ya Rasulullah biasa, ya Muhammad ya biasa. Muni nganggo ya Maulana Muhammad nggih. Nggih biasa. Ya sepanjang ya seperti itu, memang itu dialek. Nggih memang itu napa? Dialek. Ya biasa saja. Karena masalah dialek itu kan kita tidak pernah tahu itu bahasa Indonesia apa bahasa lokal. Jadi kalau dalam penelitian ulama itu begini. Kalau مات itu maknanya meninggal. مات itu meninggal itu bahasa nasional. Sehingga nyuwun sewu, Muhammad ya مات, Bilal ya مات, bahkan sahabat yang paling biasa Abu Hurairah ya مات. Ya nyuwun sewu, misalnya nanti Abdul bin Ubay orang munafik ya مات, Abu Jahal ya مات. Kemudian bahasa nasional itu di Mekah juga ada bahasa lokal disebut kalau misalnya Rasulullah itu توفي رسول الله. Napa? توفي رسول. Bukan مات. Tapi Quran istilahkan pakai bahasa nasional, makanya أفإن مات أو قتل, Nabi Muhammad istilahkan إنك ميت وإنهم ميتون karena pakai bahasa apa? Pakai bahasa apa? Nasional. Pakai bahasa nasional. Ya seperti itu. Kalau balik-balik tentang Said Zabidi. Agama Islam ini sudah melewati fase-fase terburuk, yaitu lahir setelah agama Nasrani. Sing mendewa-dewakan Isa seperti itu sampai Isa itu trinitas ثالث napa? ثلاثة. Satu dari tiga unsur manunggal apa? Tuhan. Agama kita ini mengajari kita membaca solawat اللهم صل على محمد. اللهم adalah subjek Allah, pelaku sejarah, pelaku semua kebijakan. Muhammad menurut apapun dalam redaksi itu, dalam سياق الكلام adalah objek. Objek itu yang mendapat. Kulo baleni malih nggih. Allahumma berarti Allah itu subjek, pelaku. Bahwa Allah yang memberi anugerah. Anggap Allah yang memberi anugerah. Kemudian Muhammad posisinya apa? Objek yang mendapat anugerah itu. Justru dengan bahasa itu umat ini tidak akan memposisikan Muhammad kayak Allah, kayak Nasrani memposisikan Isa kayak Allah. Karena wong Islam ini, ya Allah, berikan rahmatmu kepada Muhammad. Kan gak mungkin dalam kondisi seperti ini objek akan menyamai subjek. Paham sih kalau masuk? فالله هو فاعل، فالله هو المختار. Allah الفاعل المختار, zat yang melakukan semua kebajikan, zat yang menentukan siapa yang perlu diberi kebaikan. Itu kita minta supaya kebaikan itu diberikan Allah kepada. Bagaimana mungkin kamu khawatir umat ini akan melakukan kemusyrikan? Wes, kelakuan lah umat ini. Nak musyrik kemungkinannya kecil. Mendudukkan Muhammad ke Isa itu kecil karena yang mereka pakai adalah wiridan solawat. Berarti kan gak level kan, Allahumma itu Allah pemberi, Muhammad yang men. Mungkin ndak orang punya perasaan seperti itu, mendudukkan Muhammad kayak Allah? Ndak mungkin kan? Itu hebatnya Sayyid Zabidi. Itu wes tak agama iki selamat dengan redaksi. Lah, sing roh yang ngono iku ulama. Nak ulama maca selawat itu dagang, Kang. Utang akeh, maca selawat sakmene kasil. Duwe karep, maca selawat sakmene. Iku wong dagang, ora ana filsafat-filsafat selawat itu ora ana. Tapi yo wong bener pira-pira gelem maca napa? Selawat. Sing dihitung-hitungan jelimet ya ulama wau. Lah, kula niku pun kena pengaruh Sayyid Zabidi. Mulane kula maca selawat iku Allahumma objek, subjek, subjek, oke. صل على محمد objek. Wah, bagus lah ini, tidak mungkin lah umat ini melakukan kemusyrikan, Muhammad disamakan dengan, lali karepe kan. Yakin wis wong maca selawat kaya kula nu lali karepe. Mergo terus bangga ambek redaksi selawat. Bahwa redaksi ini penyelamat dari kemus. Kowe tau maca selawat kaya aku? Raimu ketara ora tau, yakin ya. Aku niteni nure wong sing tau maca selawat kaya kula nu kula niteni. Mbok nak bar iki rontok mergo bar diwarai. Diwarai. Wong kula niku kagum tenan. Wong kok alime ngono. Ihya wis 4 juz iku disyarahi 14 juz. Kondang tenan. Kula meh tiap hari maca. Di film wong kok alime maksud kondang tenan. Saiki wis kapundhut. Arek sing urip-urip kok terus kula ngenteni maklari ilmu. Wis maklari ilmu, wis muga-muga barokah nggih to nggih, wis barokah. Wis kula yakin. Iki guling-gilingan kan. Ora mungkin, ora usah kuwatir nak umat iki menyamakan Muhammad dengan Allah. Ora usah kuwatir, umat kabeh ku yakin nak ndonga اللهم صل على محمد, mbok artekno piye, ya Allah berikan solawatmu, berikan rahmatmu kepada orang yang namanya Muhammad, kepada nabi yang namanya. Wes, oleh menerjemah piye wae Allah iku الفاعل المختار, pelaku utama, nabi iku mau objek. Dengan demikian gak mungkin orang Islam paling geblek lah darani Muhammad itu setingkat Allah. Paham sih maksudnya? Aman, aman pun. Artinya muni Sayyidina ya aman, ra muni Sayyidina ya aman. Wong posisine ngono, ngono maksudnya pun. Ngono kok geger. Paham ya? Oh, saya muni gage tok tenan iki ora kuwi. Kandhane ora ngandel. Aman, aman. Lah, soal muji meneh Nabi Muhammad. Lah, ngomong pinter dipuji profesor doktor. Profesor itu apa? Orang paling pinter. Doktor itu apa? Ya sama. Santri nak muji kiai ini yo al alim al alamah mbah kono sampai tanggane lali jenenge. Mergo ana santri, mulane pondok kula ora ana khitobiyah. Mergo kula niku trauma iku ana santri nak khitobiyah nggo speaker. Lah, tanggane ku roh nak Ruhin cilike jenenge yo Ruhin. Tapi tiap santri pidato kan wabil khusus al alim al alamah Sahibul Fadilah barang itu. Al alim al alamah Sahibul Fadilah Ki Haji Ruhin. Lah, tanggane ora udane Ruhin cilike. Duka, dek riyen jenenge nggih Ruhin ngoten mawon. Tuwa-tuwa kok dileh santrine. Dileh napa, Mbah? Jare wonten al alim al alamah barbar. Jare jenenge dileh. Jadi cara wong awam ora roh. Nek iku kata penghormatan, jare jenenge apa? Dileh. Mulane kok udah santri-santri bocong ora usah khitobah, malah tanggoku nganggep jenengku apa? Dileh, malah repot. Wabil khusus al alim al alamah Sahibul Fadilah ya. Biasanya MCMC ku nak ambek mubalig kok. Wabil khusus apa? Nak kene apa? Apa, Mas? Al alim al alamah terus? Napa? Al arif billah, waduh, dawa. Sahibul Karomah, waduh. Ya mbek sohibul masalah. Karena orang ini juga banyak problem. Wah, aneh-aneh. Ya mulane wong ngaji, nak ngaji mbek wong alim. Kula nggih cek ngaji nganti ila Rasulillah. Lho nggih sanad kula nu jelas, saya Zabidi sanad Rasul. Kula nu nulis sanad itu berkali-kali. Kitab niki niku tiap ngaji niku nganggo sanad Rasulullah, mulai haddatsana saking piyambake sampai Rasulullah. Saya Zabidi itu pengagum kitab ini. Beliau mulai tahun 1300 Hijriah mensanadkan ini sampai setahun 400 nopo Hijriah. Saya sampai Said Zabidi ya punya sanadnya. Itu tadi akhirnya kita punya tradisi. Termasuk tradisi tadi. Bagaimana mungkin umat ini ditakutkan melakukan kemusyrikan karena mendudukkan Muhammad spesial kayak Allah, tidak mungkin. Wong redaksine kok Allahumma sholli ala Muhammad. Wis piye wae nak mbok udari kalimat iku Allahumma iku Allah sebagai subjek, pelaku yang memberi. Muhammad apapun hebatnya, apapun derajatnya yang diberi. Aman gak? Aman-aman banget. Lho soal kowe maca selawat dagang wis monggo lah pokoke iku urusanmu. Tapi nek aku maca selawat sing ilat pertama ya Allah ma ahsana hadhil ibarat. Ibarat ini begitu baik. Ini redaksi yang aman, yang tidak akan ada kemusyrikan. Ini redaksi yang luar biasa. Akhirnya lali penjaluanku. Jadi beda maca selawat mbek kula itu. Sampeyan ping 1000 kula loro kathah kula. Karena ini kualitas A plus cara biji. Selawatmu, selawate tujar para napa pedagang. Jadi ada kompensasi. Jadi ijazahnya yang dari awal kan kiai utang kula kathah semoco iki. Wah, itu kan. Wes awalnya wes transak napa sional. Ya tapi ya apik wis piye. Pun kula terusno. Haddatsana Abdullah bin Muhammad bin Zakaria, haddatsana Abdullah bin Abdul Wahhab, haddatsana Muhammad bin Yazid, haddatsana Idris an Nabi an Wahb bin qol Musa alaihi salam. Nabi Musa nate matur pangeran, ya Rabbi ihbis anni kalaman nas. Ihbis kula aturi ngeker panjenengan ani saingisun kalaman nasi ing komentare manungsa. Gusti cangkeme wong-wong kok elek mbek kula. Tekan sing senenge cangkeme elek, momene sing gedhing. Dawuh pangeran kala dawuh sapa taala la fa'altu hadza bi ahadin la fa'altuhu bi. La fa'altu lamun nglakoni ingsun hadza ing iki, habsa kalamin nas bi ahadin kalan suci la fa'altu dene nglakoni ingsun hu ing hadza bi lan ingsun. Umpama ana wong tak kei wong liya ora iso komentar ning ndekne, aku mesti nglakoni ning awakku dhewe. Wong aku dikomentari padahal aku pangeran meneh trimo kowe. Paham ya, mulai saiki nek dikomentari wong tenang, pangeran sing pangerane napa? Dikomentari. Untung barat-barat wong ngarang saenake Tuhan sudah mati, Tuhan di mana? Lalu Tuhan keberadirannya gimana? Ning barat eksistensi Tuhan dipersoalkan. Ya iku pangeran yo tenang ae. Ya napa pangeran? Mane kowe trimo dadi kiai eksistensine disoal kok geger. Hadatsana Ahmad bin Sindi, hadatsana Al-Hasan bin Alawiyah, hadatsana Ismail bin Isa, hadatsana Ishaq bin Bishr, an Ghiyas bin Ibrahim, amman tukhbiruhu an wa qala lamma du'iya Yusuf. Semangsane den undang sapa Yusuf alaihi salam ilal Malik maring raja. Wis terkenal raja Kitfir, tenan bu ora anggap ae jenenge Kitfir. Wa qafalan mandek sapa Yusuf bil babi ana ing pintu. Faqala mengko dawuh sapa Yusuf. Jadi kena diundang bupati, gubernur iku eling kaya Nabi Yusuf. Hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Mulane kitab ini tak ulangno jenengan ben dadi wali nggih, meskipun wali kelas napa pokoke wali ngoten mawon, pokoke golek kelas-kelas ndek penting napa? Wali kekasih pangeran. Tapi ora usah nganggo syahadat. Syahadat wa asyhadu ngene habibullah malah repot ora usah syahadat wis. Pokoke yakin disayang pangeran tapi ora usah gawe kalimat napa? Syahadat. Hasbi te kecukupan ingsun ya dini agama ingsun min dunya saking dunya ingsun. Wa hasbi te kecukupan ingsun iku rabbi pangeran ingsun min khalqihi saking makhluk ya Allah. Jadi kamane ngeten nggih, misale ke diundang presiden, atau diundang gubernur, atau diundang wong sugih. Gusti paling kula butuhno niku agama kula dibanding donya. Gusti sing paling kula butuhno niku jenengan dibanding makhluke jenengan. Jadi ora terus nganggep raja itu segala-galanya, presiden segala-galanya. Piye-piye ke misale diundang presiden paling sangoni 50 juta, ketemu sak jam. Bariku urip mulai cilik sing ngurusi ya pangeran. Kok kowe urip ning masyarakat sing ngurusi nggih napa? Pangeran. Ngono bareng kenal presiden pejabat sawangane ora butuh agamane napa? Pangeran. Mulane Nabi Yusuf ketika diundang raja nyendekne Nabi kekasih pangeran. Diundang raja pikiran pertama niku pas di pintu, ya Allah yang saya butuhkan itu agama saya dibanding dunia saya. Yang paling saya butuhkan itu pangeran kula dibanding makhluke jeneng. Lah kitab Khilyah nate cerita malah luwih elek meneh. Niki Nabi Yusuf ngendikane jek apik. Di mana-mana Nabi ngendikane luwih apik. Nah ulama mah ana cangkeme elek. Ana ulama itu diundang raja ngene. Lucu. Ya tapi cangkeme ulama tetep wong muni ngendikan wong ulama. Jadi ada ulama itu diundang raja, ngono Mas, diundang apa raja? Jebule rajane iku pas salat. Bareng pas salat itu donga. Ya Allah, saya minta supaya kerajaan ini awet. Pokoknya cek donga. Ulama itu pas ning pintu ngerti nak rajane iku donga. Raja Islam aja. Terus balik. Wah semane, jebule raja ya njaluk pangeran. Jebule dekne raja ya cek njaluk to. Timbang njaluk dekne atau njaluk sing dijaluki raja ora sida. Laas alan naman sa'alata ya Malik. Aku bakal jaluk zat sing mbok jaluki kowe. Wes ra sida jaluk kowe itu cari rajane yo ngomong piye karepe. Dadi intine dekne iku ya kan lucu kan kowe jaluk raja, jebule rajane glethek, ijek jaluk pangeran. Lah apa jaluk raja? Aduk jaluk sing dijaluki raja. Balik dekne. Nah besok kan apik ora nganti ngendikan ngono ya. Gusti sing paling kula butuhno jenengan, mboten raja niku, tapi yang tetep ora muni ngono. Luwih sopan lah gampangane. Tapi kalau cocok, ulama sing ngoten niku cocok. Mulane ki tenang ae, misale ketemu ulama top jebule jek donga padha ae. Padha-padha jek buta apa? Apa? Ya kan ya, mulane ki rasa jek donga aku padha ae jebule. Lah iki cara rohen sowan aku utawa sowan ulama gedhe, jebule ulamake pas donga. Wah, timbang njaluk donga Pak Kiai donga njaluk sing dijaluki Pak. Ya, ya sama ngono lho. Ya ulama. Ulama seneng mbek ulama, maksudnya lucu-lucu. Lucune ku ilmiah. Balik dekne terus. Aku ora bakal njaluk raja, njaluk sing dijaluki. Raja. Jebule padha wae, muni ya Allah ya Allah. Mulai. Saiki Nabi Yusuf ini mulane kula suwun kiai-kiai sing sering proposal, sering pejabat tuh nak mlebu jek eling nggih sing paling jenengan butuhno hasbi dini min dunyaya wa hasbi rabbi min khalqi. Dadi ya sing iling-ilingan. Ya jeling terus wong kowe wae kadang-kadang ngono. Pantes-pantese tau napa? Eling wong manusa kok ora tau eling pangeran. Eling terus wong kowe ora nabi. Ya kadang-kadang ngono wae. Azza jaru. Azza agung apa jaruhu apa penyelamatane Allah. Maksudnya tetanggan be Allah penyelamatane wa azalan wa jalalan agung apa sanahu pujiane Allah wala ilaha ghairu. Semata khala mongko nuli manjing sapa Yusuf falamma nazara ilaihil maliku ketika raja ningali nazala mongko tumurun sapa raja ansaririhi saking kursine raja fa kharra lahul maliku sajidan rubah. Tapi Nabi Yusuf menjen nabi wong keramat wong mukjizat. Gara-gara ngendikan niku raja iku duduk di singgasanane. Iku roh wajah Nabi Yusuf langsung takluk. Dekne sing medun, sing mengkeki hormat pertama iku malah rajane Nabi Yusuf cek ngadeg. Kowe ketemu pejabat dirosek wong proposal. Lah iya Nabi Yusuf bareng masuk, raja posisi teng singgasana niku roh wajah Nabi Yusuf niku langsung napa? Fakharra lahul maliku napa? Sajidan. Dadi rajane sing hormat sik. Wah kondang keramat tenan. Iku ora iso ditiru niku wis. Wes ra ngarah Kang kowe ngalami ngono iku. Bupati ketemu kowe kiai-kiai sing biasa proposal. Suruh nunggu dulu, nanti ada kabit yang bagian nemui. Waduh, nemui ora gelem. Dipasrahno napa? Kabit-kabit loro. Nah, kaya kula cek ana keramat, kula cek sering sowan bupati itu. Nah, kaya kowe barang wis ngalahi ngono ae. Makome cek makom napa? Ngalahi. Dan ya awet makom ngene iku ya awet. Gonta-ganti bupati makome cek pancet. Ya jane wong mlete barang ngono. Sekali-kali mlete barang. Bupati kuwi ya njaluk pangeran. Nah, berarti kowe njaluk sing dijaluki bupati. Mlete barang lho urip ben bener. Gaya kowe ulama wae sing tak critakno. Bareng sowan raja, rajane muni ya Allah, wis moh njaluk kowe, njaluk wong sing mbok jaluki terus mulai ngene. Sumak aqadahu mongko nuli nglungguhna sapa Malik ing Yusuf ma'u sertane Malik alas sare. Terus dijak lungguh bareng ning gone singgasana. Ya aneh iki sing keramat, ya aneh wong raja. Niki zaman iki urung kenal ya pertama ketemu. Roh Nabi Yusuf haibahe nabi niku ndadekno raja niku sing sujud terus dijak lungguh teng napa? Singgah. Faqala mongko dawuh sapa raja innakal yauma ladaina makinun amin. Innaka sakjane panjenengan ladaina mungguhe kita al yauma ing dalem iki dina ladaina iku makinun iku wong sing kuat, maksude wong sing di posisi aminun tur terpercaya. Faqala Yusuf alaihi salam ij'alni ala khazainil ardi. Ij'al dawe panjenengan ingsun ala khazainil ardi ing atase nangani hasil bumi. Ini hafizun alim. Terus niki dalile para ulama sing kersa njabat. Nabi Yusuf ku nabi. Ketika sowan raja, raja wis respect itu minta jabatan ngelola hasil bumi. Cara saniki dadi menteri.